enek motivasi gawe murid. Iki ruang gurune rek. Iki awak dhewe arep nyang deretan kelas 9. Saiki arep mlaku nyang deretan kelas 8 lan 9. Nek kulon kelas 8 lan 9 ana perpustakaan. Nyang njero perpustakaan sejuk lan penak nggih maca-maca. Buku-bukune ya akeh lan lengkap. Saiki arep nyang deretan kelas 7 lan 8. Iki aku ning deretan kelas 8 lan 7. Nah, iki kenten yang deretan kelas 7. Sing terakhir aku karo kancaku mlaku arep